Bismillahirrahmanirrahim. Babun fi sidratil muntaha, utawi iki bab nerangno fi sidratil muntaha, ing dalem bab tentang sidratil muntaha. Wa haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Abu Usama, haddatsana Malik bin Mikhwal. Haun tahwil sanad. Wa haddatsana Ibnu Numair wa Zuhair bin Harb jami'an Abdullah bin Numair wa alfazuhum mutaqaribah. Utai pira-pira lafate rawi niku Malik bin Mikhwal lan Abdullah bin Numair sing rawi-rawi terakhir. Qala Ibnu Numair haddatsana Abi haddatsana Malik bin Mikhwal an Zubair bin Adi an Talha an Murrah an Abdillah qala Lama usriya sumangsane den Isra'na sapa bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Untu iya mongko den tumekakno sapa bihi Nabi. Untu iya mongko den tumekakno sapa bihi Kanjeng Nabi. Ila sidratil muntaha maring sidratil muntaha. Wa ya ti sidratil muntaha fis sama isadisah ing dalam langit sing keenam. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fayuqbadu minha. Wa ilaiha yantahi ma yuqbadu bihi min fawqiha fayuqbadu minha. Ilaiha iku maring sidratil muntaha. Yantahi dianggap entek, dianggap tutup, dianggap final, dianggap leren. Soalnya manane anut kula, nah kula maknane papat ya papat. Ilaiha tumeka maring sidratul muntaha yantahi dianggap entek, dianggap final, atau dianggap leren. Apa ma apa wae roju kang den unggahno apa bihima minal ardi sanging bumi. Fayuk badu mongko digekang, digegem, mongko digenggam utawa dilerekno apa mayuk roju bihi minha sanging sama. Wa ilaiha lan maring as-sama isadisa yantahi dadi entek, dadi leren, dadi berhenti. Apa ma perkara yubatu kang den duna apa bihima min fawqiha sanging dhuwure sama. Fayuk badu minha mongko fayuk badu minha mongko den endekno apa ma yubadu bihi minha sanging sama. Qala ta'ala idz yakhsha sidrata ma yakhsha. Id yakhsha nalikane nggih kuno anak manan ngrungkepi, maksudnya mewarnai sing sampai menyilaukan niku. As-sidrata ing sidra, sidratil muntaha, apa ma apa wae yakhsha kang ngrungkepi apa ma. Maksudnya niku napa kilauan sinar sing dadekno tiyang mboten roh detail niku jenenge yakhsha. Qala dawuh sapa Nabi firasun min dhahabi. Qal fa'utiya Rasulullah. Salasan u'tiya as-shalawatil khamsa wa u'tiya khawatima suratil Baqarah, termasuk keistimewaan akhire surat Baqarah. Wa ghufira liman lam yusyrik billahi min ummati syai'an. Wa ghufira lan den sepura liman kedhe wong lam yusyrik kang ora syirik sapa man billahi lan Allah min ummati sang umate Kanjeng Nabi syai'an babar pisan. Apa sing disepura al-muqimat, apa pira-pira dosa sing rusak, apa pira-pira dosa sing gedhe. Wa haddatsana Abu Rabi' Az-Zaruni haddatsana Abbad wa Ibnu al-Awwam haddatsana Syaibani qala Sa'ad bin Hubays an qaulillahi ta'ala fakana qaba qausaini aw adna. Qal akhbarani Ibnu Mas'udin anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a Jibril lahu sittu ma'ati janahin. Ini kula waos ini. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Hafiz bin Ghiyas an Syaibani an Sirin an Abdillah qala ma kadzabal fuadu mar'a. Maka dzapa ora goro apa al-fuad apa atine Kanjeng Nabi ma ing apa wae roa kang ningali apa fuad. Qal dawuh sapa ikilah Abdillah roa Jibril mirsani sapa Nabi Jibril alaihi salam lahu tetep kedue Jibril situ miati janahen utawa 600 sayap 600 wiwi. Haddatsana Ubaidillah bin Mu'adz al-Ambari haddatsana Abi haddatsana Syu'ban Sulaiman asy-Syaibani sami Azzarin bin Hubais Zirin bin Hubais an Abdillah qala laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Teman-teman ningali sapa Nabi min ayati rabbi sang pira-pira ayat-ayat pangerane Nabi al-Kubra. Qala dawuh sapa rawi sinten Abdillah ni ra'a Jibril fi suratihi lahu sittumi'ati janahin. Babu makna qaulillahi azza wa jalla wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Wa hal ra'a an-nabiyyu rabbahu lailatal Isra. Wa hal ra'a ana ta mirsani sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam rabbahu ing pangerane Nabi lailatal Isra ing malam Isra. Sampeyan ning kitab iki aja golek Islam Mi'raj. Islam Mi'raj itu ilegal, istilah mubalek, istilah napa? Mubalig. Jadi sampean sing pokoknya kitab-kitab kuno ora ono Islam Mi'raj. Islam Mi'raj itu istilah mubalig, ilegal cara teng kitab napa? Lailatul Isra, sebutannya enten Lailatul Mi'raj. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Ali bin Mushir, an Abdul Malik, an Atha, an Abi Hurairah, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, qala ra'a Jibril. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Hafiz an Abdul Malik, an Atha, an Ibn Abbas, qala ra'ahu bi qalbi. Wa ra'a Jibril han ditambahi ra'ahu bi qalbi. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, Abu Sa'id al-Asad jami'an an Waqi', qala al-Asad haddatsana Waqi', haddatsana A'mash an Ziyad bin Husain, an Abi Jama' an Abil Aliyah an Ibn Abbas qala ma kadzabal fuadu ma ra'a wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra ra'ahu bi fuadi marratan. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, haddatsana Hafiz bin Yas anil A'mash, haddatsana Abu Jama' bi hadzal isnad. Haddatsani Zuhair bin Harb, haddatsana Ismail bin Ibrahim an Dawud an Sya'bi an Masruq, Masruq murid Aisyah lanang. An Masruqin sangi Masruq qol kuntu ana sapa ingsun muttakian lungguh santai. Cara kiai kuno makna lungguh leleangan, maksudnya lungguh santai inda Aisyah ta ana sandinge Aisyah. Faqalat mongko matur sapa Aisyah, ya Aba Aisyah, salasun man takallama biwahidatin minhunna faqad azuma ala wahil firya. Salasun utai barang telu, man te sapa wong iku takallama ngomongno sapa man biwahidatin kalan salah siji minhunna sanging salah. Faqad azuma mongko teman-teman gawe gedhe sapa man ala wa ing atase Allah alfriyata ing kedustaan. Tiga hal ini siapapun meyakini maka berarti goroh besar, bohong besar. Kultu matur ingsun mahunna. Ma iku apa wae hunna te salah. Qalat matur sapa Aisyah man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbah. Siji man niku sapa wonge za'ama kang nyangka sapa man anna Muhammad dan sak temne Muhammad. Iku ra'a iku ningali sapa Muhammad rabbahu ing pangerane Muhammad. Faqat azuma mongko teman-teman gedhekno sapa man ala wa ing atase wa alfriyata ing kedustaan. Kala dawuh sapa rawi, Mas Masruq. Wa kuntu lan ana sapa ingsun mutakian wong sing santai. Fajalastu mongko lungguh sapa ingsun, faqultu ya amiral ya ummal mukminin, angdirini wala ta'jalini. Tenang sirane ingsun wala ta'jalini aja kesusu panjenengan. Alam yaqulillah la wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin. Lan teman-teman ningali sapa Muhammad hu rasa didomiri ya hu bil ufuqil mubin ing ufuk sing mubin. Wala qad ra'ahu nazlatan apa? Ukhra. Guru terus marjeke sinten? Nabi ningali sinten? Faqalat moko dawuh sapa ana awwalu hadhil ummah sa'ala an dzalika Rasulullah. Faqala innama huwa Jibril. Lam arahu ala suratihi allati khuliqa 'alaiha ghairu hatanil marratain. Huwa te marjek guru wala qad ra'ahu niku Jibril. Lam arahu ora ningali ingsun ing Jibril ala surati ing atase bentuk asline Jibril allati khuliqa 'alaiha. Kang den ciptakno sapa Jibril alih ing atas susura ghairu hatanil marratain saliyane ambalan loro iki. Ra'aitu ningali ingsun ing Jibril munhabiton ingkang medhun minas sama saking langit. Sadan ingkang buntoni apa idhamu khalqihi apa gedene bentuke Jibril. Buntoni nutupi ma bena sama iwal ardi. Faqalat mongko dawuh sapa Aisyah awalam tasma ana ta ora krungu sira Masruq anna Rasulullah yaku anna Rasulullah yaku la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Anna wa yaqulu wa anna rasulullah. Nek teng mriki anallah. Tapi kitab kula kitab sampeyan lho anallah. Ana wa sing ana wa. Wong kitab ning omah ana wa wah kitabe balik manfaat. Ana wa niku. Artine Kanjeng Nabi ngendikan telu tak kesel poso-poso. Awalam tasma anna wa yaqul. Anna wa kok ana Rasulullah ngurupen serat ngaji malah ngaji keliru malah ora iso bener ya. Anna wa yaqul. Awalam tasma anna wa yaqul wa ma kana li basarin ayu kalima huwa illa wahyan aw mi wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi idzni ma yasha. Wa ma kana lan ora ana iku li basarin kedhe manusa sapa wae apa ayu kalima ento ngendikani langsung hu ing basar sapa Allah. Ila wahyan kecuali rupa wahyu. Ngene iku iso ilham aw miwara hijabin utawa sanging belakang hijab. Aw yursila rasulan utawa ngutus ing rasul fayu hiya bi idzni ma yasha. Mongko paring wahyu sapa Allah bi idzni iklan idine Allah utawa paring wahyu sapa rasul bi idzni iklan idine Allah. Ma ing apa wae yasa kang ngersano sapa Allah ing ma. Inna usatana Allah aliyan widat sing agung hakimun dat sing bijak. Mun kula niki kula terangno wis wae nerangno awur-awuran tapi mesti bener. Oke, kalau terang mulai pertama gitu. Babun fi sidratil muntaha. Ya, kalau terang akan. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu ala Allah. Ya, kula terangno mukadimah masalah sanad ya. Niki teng sanad ya. Imam Muslim niku sak periode kalian Imam Bukhari, ya, sak periode kalian Imam Syafi'i. Seangkatan. Jadi beliau dengan Rasulullah itu rata-rata sampai enam rawi, rata-rata sampai nopo? Rungokno. Enam rawi. Imam Bukhari kalian Imam Syafi'i kira-kira umurnya terpaut 16 tahun. Mergo Imam Syafi'i ini lahirnya tahun 150 Hijriah, kapundhute 200 pinten? Sekawan, nggih pinten? 200 napa? Sekawan. Jadi Imam Syafi'i umurnya 50 pinten? Sekawan. Imam Muslim, Imam Bukhari itu junior, jadi sama-sama muridnya Imam Waki, sama-sama murid Imam sinten? Waki. Makanya di Bukhari Muslim itu sering حدثنا وكيع. Kemudian oleh ulama seluruh dunia, termasuk oleh Wahabi, ya, oleh ulama seluruh dunia, termasuk oleh Wahabi, أصح الكتب بعد القرآن itu Bukhari dengan apa? Muslim. Karena dianggap metodologi hadisnya lebih bagus ketimbang Syafi'i. Sebenarnya Imam Syafi'i itu punya Musnadus Syafi'i. Tapi beliau tidak dianggap spesial masalah ilmu ruwat. Beliau lebih spesial dianggap fikih sunnah. Orang yang bisa menganalisis sunnah menjadi ilmu fikih. Jadi beliau lebih dekat dengan gelar faqih sunnah. Orang yang bisa menfakihkan apa? Sunnah. Nah, termasuk kreatif nambah kunut barang itu Imam Sinten. Ciri utama pinter kreatif. Ciri utama kreatif nambahi. Nah, termasuk nambahi kunut. Nah, terus berhubung nambahi, Mbak Wahabi divonis bisa. Iku, ini cerita. Ini terus iku. Ada kreatif itu artinya nambahi. Lah, nambahi, rawan divonis apa? Bisa. Padahal nak ra nambahi divonis bento lah. Mergo ora cerdas. Padha wae, nambahi resiko bid'ah, ra nambahi resiko napa, Bu? Bento. Ben sampean ngerti gitu. Kenapa ulama begitu ketat tentang sanad? Kulo nganti sakniki apal. Kulo nu nganti sakniki apal sanad kulo dugi Kanjeng Nabi. Bahkan dari tiga guru nu kulo tesih apal. Karena setelah zaman akhir kita ini benar-benar butuh yang namanya sanad. Sanad itu satu teori ilmu jarh wa ta'dil ya. Satu sanad ilmu agama yang dari orang-orang lugu yang adil. Tapi apalan, ora lugu sing telmi, sing idiot. Lugu adil apalan. Jadi قوة الذاكرة. Bahasa Arab napa? قوة الذاكرة ingatannya. Kulo tak poso niki sering sering tafakur, sering tahajud. Termasuk kulo nu milih hadis ini. Jadi kulo milih hadis niki nggih kulo istikharah ini. Imam Muslim itu sekitar tahun kalau tahun Masehinya sekitar tahun 800-an. Karena Nabi itu kan kisarannya dakwah itu 610. Ya, Nabi itu kalau Masehinya sekitar pinten? 610-an. Kalau Imam Muslim itu 200-an Hijriah, berarti 200 tahun setelah pinten? Rasulullah. Berarti 800 nopo? Masehinan, 810-an Masehi. Niki kalau cerita, ben sampean tambah yakin, nah, ilmu pondok itu tidak kalah. Ben sampean yakin. Angger kalah mergo bento, kan. Kayak Mustafa orang nasibe ngene. Roe wong juga sunat ngono. Wah, matane wong tenan. Saiki gak sunat, teroris. Lah, saiki ngaji diawasi polisi. Ngaji umum kenapa? Jadi saiki pengajian umum ning masjid-masjid itu diawasi. Wong Islam do protes, wong ngaji kok di napa? Diawasi. Cara kula ya kepen mestine ngaji. Senane kok repot. Boten, iki ben sampean bersaksi ya. Ini 800 Masehi. Ya. Berarti kalau dari sekarang sekitar 1400-an. Ya, sekarang kan 2009. Berarti dari sekarang pun pinten tahun? Kalau 800 berarti sekitar 1200 tahun. 1200 tahun yang lalu, ini Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, rawi-rawi tentang Isra. Ya, rawi-rawi tentang apa? Isra. Itu punya bahasa begini. Sampai rasa mbak amati. Oh, ini punya bahasa begini. Ini persis lafadznya. لما أسري برسول الله nggih semak nggih. انتهي به إلى سدرة المنتهى. وهي في السماء السادسة. إليها bersama roh nak Gus Bak gak gawe-gawe, ulama ya ora gawe-gawe. Ini ditulis 1200 tahun yang lalu. Itu sudah ada istilah langit keenam itu langit yang kayak apa? Satu posisi di mana sesuatu yang dari bumi kalau sampai situ tidak bisa jatuh lagi. Yang dari langit ke bawah juga tidak bisa jatuh. Padahal jelas mereka ulama-ulama lugu yang tidak mungkin menjiplak teori antariksa luar atau antariksa apa? Tapi dulu sudah tahu. Ada istilah إليها ينتهي ما يعرج به من الأرض فيقبض منها وإليها ينتهي ما يهبط به من فوقها فيقبض منها. Langit keenam itu langit kalau barang ke atas jatuh juga nggak bisa ke bawah. Kalau ke bawah kadung ke atas juga tidak bisa jatuh. Ini bayangkan ya, biar sampean bangga dengan khazanah-khazanah kitab riwayat. Ini sebuah kitab riwayat, tidak kitab analisis ya, tidak kitab pemikiran, tidak kitab ijtihad, hanya kitab nopo? Riwayat, karena hadis hanya kitab nopo? Riwayat. Ternyata jauh sebelum kita menemukan teori antariksa luar, antariksa dalam, di mana orang kalau sudah keluar ke sana tidak bisa jatuh. Itu Rasulullah sudah jauh posisi Sidratul Muntaha, posisi di mana sesuatu yang sampai sana tidak bisa jatuh lagi, yang dari atas juga nggak bisa turun. Jadi takbirnya jelas. إليها ينتهي ما يعرج به من الأرض فيقبض منها. Jadi kalau di situ diqabdhah. وإليها ينتهي ما يهبط به من فوقها فيقبض. Ya, dari yang atas ya nggak bisa turun. Dari bawah ya juga tidak bisa naik lagi, sudah final. Malah maknani mau ينتهي itu cek tutup, cek final, cek mandek. Kiai kuno itu nak nulis karangan lagi leren separuh, itu jenis انتهى. انتهى itu leren tapi separuh, kok iso diterusno meneh. Mulane ya ana kemungkinan sama isa bisa iso sabia, mergo kata انتهى itu nyakang leren apa terus apa leren final, apa leren standby, transit itu kan gak jelas. Nah, ini kiai kuno nak mana apa? انتهى. Alif ha itu singkatan apa? انتهى. Buatan ini yang jelas, 1200 tahun yang lalu, lewat riwayat Sohihah, itu ternyata Nabi mengistilahkan sama Isa Disa itu إليها ينتهي ما يعرج به من الأرض فيقبض منها وإليها ينتهي ما يهبط به من فوقها فيقبض napa? Baru setelah itu ada ilmuwan-ilmuwan menebak-nebak kenapa bintang tidak jatuh, kenapa planet yang di sana tidak jatuh. Karena ada kekuatan apa, atau ada sistem antariksa luar, antariksa dalam. Tapi sebetulnya dalam khazanah kita, yang lewat kitab riwayat, bukan kitab yang istilhak. Sing madak-madakno sakwise terjadi. Kalau karangannya ulama sekarang, misalnya Sa'rawi, Sa'rawi Mutawalli, Sa'rawi atau siapa saja sekarang, termasuk Fakhrul Razi, itu kan orang-orang kemarin. Sehingga ngomong gitu di pada no, memang karena dia punya pengamatan ilmiah, sains. Kemudian riwayat-riwayat kembarkan. Termasuk karangannya Fakhrul Razi yang tafsir Al-Kabir. Kalau ini enggak, ini sebuah kitab riwayat yang ditulis 200 Hijriah yang lalu. Ya, berarti sekitar pinten 1000 pinten. Nah, saking Hijriah saat ini kan 1400. Nah, kalau 200 berarti pinten 1002. Itu sudah ada tentang kaidah ilmiah di mana posisi langit sadisah adalah posisi kalau benda ke atas ما يهبط به napa ينتهي ما يعرج به من الأرض, tidak bisa naik lagi, yang dari atas juga nggak bisa turun turun. Lalu itu keunggulannya riwayat. Keunggulannya riwayat itu meskipun kadang secara analisis sains itu janggal, pada akhirnya riwayat-riwayat sahihah itu punya banyak keunggulan. Meskipun ketika lahirnya itu susah dianalisis. Tapi pada akhirnya punya banyak keunggulan kayak ini. Kita akan bangga dengan analisis sistem tata surya, ada antariksa dalam, antariksa luar. Karena ternyata itu pernah didawuhno Nabi lewat riwayat sahihah, bukan lewat intelektual muslim sekarang atau ilmuwan muslim apa? Sekarang. Tapi benar-benar orisinil dawuh Nabi sekitar 1400 tahun yang lalu. Lewat riwayat sing sahihah yang muttasil. Ternyata Nabi sudah dawuh apa? إليها ينتهي ما يعرج به من الأرض فيقبض منها. وإليها ينتهي ما يهبط من فوقها فيقبض منها. Nah, itu kan sama persis dengan teori apa? Antariksa dalam dan antariksa apa? Luar. Karena posisinya sama seperti itu. Tidak, saya ngaji ini saya niati. Selain saya nanti akan menerangkan proses Sidratil Muntaha, biar sampean bangga dengan khazanah Islam. Bahwa kitab ini hanya kitab riwayat, tidak kitab analisis. Itu ditulis Imam Muslim 1200 tahun yang ternyata beliau punya riwayat tentang komentar Nabi tentang Sidratil Muntaha. Paham ya? Jadi ini ben sampean bang. Lah, soal sampean akhirnya ra paham secara sains. Salam ngaji ra tutup, paham ben ya? Jadi iku korban ngaji mboten apa? Tutup. Tuh gurune ora paham. Jadi kadang murid bodoh mergo gurune sing napa? Jadi kadang kena salah murid tak ulang kok bodoh-bodoh. Siapa dulu gurunya? Jadi mana anak-anak nakal itu nak teori genetik itu bener. Nah, anak nakal itu dunia disentak siapa dulu bapak. Bapak. Wah, anak nakal kaya ora anakku, mergo bapake saleh anake nakal. Anak teori gen itu bener. Ya siapa dulu napa? Bapaknya. Mohon kula terangno. Masalah Sidratul Muntaha. Mohon niku masalah sains, masalah pengetahuan. Terus yang nomor kalih sing badhe kula terangaken masalah akidah, keyakinan. Bahasa Mi'raj itu tidak ada dalam kitab-kitab riwayat. Kayak kitab Muslim ini mulai tadi. Sama dulu bab awal ya babu Isra'i Rasulillah. Mriki ya hina usriya bihi, hina usriya napa? Mi'raj itu sesuatu yang tidak disepakati ulama. Sehingga bahasa-bahasa kitab dulu, kitab-kitab riwayat kayak Bukhari, Muslim tidak ada bahasa Mi'raj. Yang ada hanya bahasa napa? Isra. Dalam akidah Ahli Sunnah, orang yang mungkiri Isra itu kafir karena hukmul Isra tsabata fil Quran ini subhanalladzi asra napa? Yang mungkiri Mi'raj tidak apa-apa. Sebagian ulama darani fasik atau setengah fasik. Tapi rata-rata ulama darani tidak apa-apa. Mergo wong paling ngingkari Mi'raj ku ketua suku Aisyah radhiyallahu anha. Wong paling ingkar Mi'raj itu sinten? Aisyah itu ulama besar karena beliau istri Nabi, pendokumentasi hadis. Tapi ning dinggon angger wong pinter cerdas itu tukang ijtihad. Agar tukang ijtihad mesti ono belinge, ono napa? Mulane ketikane Mbah Fadl wong alim yang karangannya dulu jadi panduan ahli sunnah NU. Dulu Muktamar NU memutuskan panduan ahli sunnah wal jamaah Indonesia itu pakai standar kitab Al-Kawakibul Lama'ah. Ini karangan sinten? Mbah Fadl. Itu beliau cerita, Aisyah adalah sahabat besar, perawi hadis. Tapi ada satu fatwa yang tidak diikuti oleh ulama seluruh dunia, yaitu beliau meyakini tidak terjadi Mi'raj, tidak terjadi apa? Mi'raj. Padahal mubaligh rezekinya kok Isra napa? Mi'raj. Jadi Mi'raj itu bahasa ilegal. Malah kalau mau Mi'raj itu bahasa mubaligh, nggak ada dalam bahasa ahlul ilmi napa Mi'raj. Hanya Isra saja, tapi tidak usah napa? Tidak usah. Ini kalau terangkan, ben sampean. Keyakinannya Aisyah, Nabi itu hanya usriya. Usriya saja bi qalbi. Kadang ngendikan fi manami. Keyakinannya ulama seluruh dunia termasuk Wahabi sekalipun, itu meyakini Nabi itu ngalami Mi'raj dan ngalami apa kalamahullah, dingendikani Allah. Bahkan ulama seluruh dunia rata-rata meyakini ro'a Muhammadun Rabbahu, bahwa pas peristiwa Mi'raj, pas di Sidratil Muntaha, Nabi sempat melihat napa? Allah. Tapi teng mriki Imam Muslim punya riwayat Aisyah itu punya murid kesayangan namanya Masruq. Masruq jeneng lanang. Iku didhawuhi mbek Aisyah. Tsalatsun man takallama bihinna faqad a'zama 'ala Allahil firyah. Walhasil termasuk man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama 'ala Allahil firyah. Siapa yang meyakini bahwa Muhammad melihat Tuhannya, faqad a'zama 'ala Allahil firyah. Dia dusta besar, bohong besar. Masruq sempat bantah. Apakah Allah tidak dawuh walaqad ra'ahu nazlatan ukhra? Bagaimana dengan dawuh Allah walaqad ra'ahu bil ufuqil? Nah, tapi Aisyah kan menangan untuk ini bojone. Aisyah piye bojone sinten? Jawab pokrol. Awa ana awwalu hadhil ummah sa'ala dzalika Rasulullah. Aku wong pertama sing nakokno marji'e domir ning Kanjeng. Wah, bojo menangan. Ngono bedik tapi menangan bojo. Saya kono kanca turu kene kok adoh. Patekno wae. Ora ana anggere ulama mesti ono bedike. Anggere bedik ya ora ulama. Ini ahli ibadah. Ulama mesti bedik. Lho kula nate istikharah niku ape dadi ulama bedik apa ora bedik iku gampang diridani nak bedik. Niku pancen ulama iku ulama lho nggih. Nek ora ulama, nek ora ulama wis biasa itu. Ulama lho, syaratnya napa? Ulama. Kula nu istikharah bolak-balik tentang mazhab Aisyah. Di luar analisis ilmiah saya dengan khazanah Quran hadis, kula nu istikharah. Sebetulnya Aisyah itu ya punya kepentingan khas ulama. Dia tidak punya kepentingan apa-apa, punya kepentingan khas nopo ulama, yaitu menjaga konstitusi agama. Jika kamu meyakini, misalnya kita kultus kepada Nabi Muhammad, jika meyakini anna Muhammadan ro'a rabbahu, Tuhan Allah Muhammad melihat Tuhannya. Satu desain, desain dari imajinasi itu pasti Tuhan bertakhta, bertempat. Dan yusybihul khalqa. Itu yang nggak dimaui Aisyah. Imajinasi desain bahwa Nabi ketemu Allah dan kemudian Allah ngendikan neng Nabi. Nabi melihat Allah itu gambaran kita kan Nabi sampai Sidratul Muntaha. Di situ ada kursi, ada aras, Allah bertakhta, terus jagongan mbek Nabi. Iku apa karo mungkiri akidah kita bahwa Allah la yakhullu fi makanin. Iku nabrak kaidah tentang tauhid bahwa Allah tidak bertempat. Daripada ngono Aisyah ura-uran, wis ora ono delok-delokan, ora ono roh-rohan. Lah, mulane aku ngomong mulai dari awal tak mukadimah ya, agar ulama wis ono ngawure, tapi niatnya apa? Paham? Iku sirine kena apa Aisyah kok nggak? Lho, mergo kula yang ngawur, dadi paham ijtihad sing ngawur, padha ngawure kan paham. Paham ya napa? Tapi ewoh semanten, karena itu polemik ilmiah, polemik intelektual. Ulama seluruh dunia tidak goyah. Tetap ahli sunnah meyakini anna Muhammadan ro'a robbahu. Dan semua riwayat juga mengatakan anna Muhammadan ro'a robbahu. Tapi ewoh semanten, Imam Muslim tetap meriwayatkan pendapat Aisyah. Dia tidak meriwayatkan bahwa Allah itu dilihat Muhammad apa enggak, ada bicara itu. Pokoknya riwayat oh dawuh sinten? Aisyah. Meskipun dawuh Aisyah ini tidak diikuti bahkan oleh seluruh sahabat. Tapi lu jenenge ulama tetap punya kepentingan itu tadi. Ulama itu kudu ono balelone. Sama nak ulama lho, pokoknya syarat ulama lho, aja keliru. Nak muni ulama ya ulama. Nggih. Ulama itu memang dalam menjaga konstitusi agama harus ada balelone. Meskipun balelo ini dengan khas pertimbangan apa? Ulama. Daripada wong bayangno Nabi munggah terus ketemu Allah, Allah dawuh, Allah ning kursi, ning aras, kemudian menempat. Itu nabrak keyakinan kita tentang tauhid Allah la yutakayyaf bila kaifin walan hisor. Kita tidak pernah bisa membayangkan Allah di mana, di tempat mana. Bahkan ada kaidah pakem ma khatara bibalik fawwah bi khilafi dzalik. Apa yang terlintas di hati kamu tentang Allah itu di mana, bentuknya kayak apa, cara ngendikan kayak apa, saat mewahyukan kayak apa. Fawwah bi khilafi, pokoknya tidak kayak itu. Nah, gak koyo iku berarti koyo iku, ya ora koyo iku meneh. Berarti mirip iki, ya ora koyo iku meneh. Pokoke laisa kamitslihi napa? Lah, tapi ngilangno hawajisud dhamair, ngilangno perasaan hati ngoten kan kangelan. Daripada ngono, cara Aisyah diketok tek, pokoknya Muhammad gak roh Pangeran. Ya ora tau munggah-munggah tok Sidratil apa? Bentar. Wong sarokku pas wek rada turu, lha iku ndlodoke Aisyah. Lah, wis bagian riwayat itu sakit ndlodoke Aisyah niku, sarokku dino sing dekne diceritakno Mi'raj iku turu. Lha iku mulai ndlodok. Lha iku mulai ndlodok. Saking ndlodoke Aisyah niku kabeh sahabat pun nentang. Cara saiki melakukan petisi. Mergo pas iku Aisyah tidak berhak ngomong tentang Nabi. Mergo pas iku rung dadi garwane sinten? Kanjeng. Salah yang ngomongnya dok dindi, keluwen, wong keluwen dibantah. Keluwen apa? Tapi ulama begini ini penting untuk menjaga konstitusi agama. Bahwa keyakinan kita bahwa Allah la yakhullu fi makanin, Allah tidak bertempat. Allah la yutakayyaf, tidak bisa direka-reka, tidak bisa kita imajinasikan, tidak bisa kita khayalkan sendiri, itu penting. Sehingga dengan mazhab Aisyah, ulama bae ora cocok mbek mazhab Aisyah dalam hal ini. Ulama sak donya anut Aisyah. Mergo kuwatir bayangno Pangeran. Akhirnya lafaz zahir ning Quran ya ditakwil. Nah, kula pas istikharah niki malah mambu malaikat Israil ora medeni wong, wah mate ana wong. Lah, niki lho. Niki wonten Lukman sini. Kula niku malam Jumat jam 11. Mbok kula niku mbok terai wali, mbok ulama, mbok yang jelas ora awam-awam nemen. Ora awam-awam nemen. Intine niku gak awam-awam napa? Nemen. Ora ngarah lah, kongko kaya Rukin Mustofa ora ngarah. Kula niku baru metu nggih, Pak. Iki cerita guyon, guyonan sufi. Tapi nyata, kula baru. Kalau nak wiridan kan ra kuat, ya sinau, nyen bakate sinau ya sinau. Ya nak sinau ya biasa namung kaosan, sarungan, terus wudu, nak wudu mesti kula kadang. Bareng batal niku sawangane mambu malaikat Israil, aku kan paham. Biasanya bojo kula nak turu akhir awal, bojoku turu, anak kula turu. Kula teng dalem niku mboten dibaturi sinten, kula, bojo kula, anak kula. Lah, kula kiai lah ora dicah dalem kula, mesti teng pondok. Batin Gusti mosok mati sak niki, sawangane kok mboten. Ada kalau sawangane. Maksudnya ya ora lara, maksudnya ya ora. Akhirnya kalau wudu balik. Santai nih, hampir nanti subuh ramati ya situ. Nggih kula melek, nggih mboten istighfar, nggih pede mawon kula mboten. Nggih kula niku nek istighfar niku ora pati ya kula. Pede mawon. Ini guyon kula sampeyan ora usah anut, ini guyon. Oh, guyon tak cerita faktane to, ora perlu tak gawe-gawe terus kalau cerita apian kula wudu. Ya niku kula nak poso bar subuh niku ngaji Quran sekedap, nyemak mbak-mbak niku terus tilem. Tapi kalau keyakinan kula niku matekno wong sujud. Masih mati terus, nah ini kami subuh ora mati ya, wah berarti ra sido, mau liwat tok. Dan nanti niku delala jam 2 HP kula menekno. Kula nu kalian Pak Mbah Lukman, adik Kiai Maimun wingi wafat Jumat jam 6 seperempat. Niku kanca akrab kula teng madrasah. Tiap ketemu kula bakas kapundhut. Jam 6 seperempat lagi. Niku gak wafat. Kalau ada bojo, lah ya malaikat itu sudah kena dlotok itu liwat omahku. Karepe piye? Niku HP kula ora, dadi kok ora berita awal. Jadi beliau itu nggak sampai kulon senani bakas kapundhut. Beliau itu sudah cuci darah, jadi yakin wafat. Sehingga kalau sama saya sering ngendikan terus kalau tambah yakin, nah, aku wah. Jadi aku gak awam tulen. Gak awam tulen tenan. Ya ora GR tapi ora awam napa? Iya, pokoke syukur lah, ora awam tulen kudu syukur kan. Ditekdir gak awam napa? Tulen. Ayo kula cek kerawat wadon, wadon ra widadari. Ya keren widadari lesun. Mboten iki kula cerita. Tapi semua ulama itu pasti ada balelonya. Tapi ini penting untuk menjaga konstitusi apa? Aisyah itu supaya orang tidak membayangkan Tuhan itu kayak apa, cara ngendikan kayak apa, beliau apa, dia bertahta di mana. Itu Aisyah terus memotong. Enggak ada bahwa Muhammadan ro'an apa? Ben wong la yatakayyam wala yatakhayyal. Tapi ulama sak donya tentang Aisyah, nentang pendapatnya nak anna Muhammadan lam yara rabbahu itu ditentang ulama seluruh nopo dunia. Tapi ulama dalam mengarang tafsir, dalam mengarang hadis-hadis yang mutasabih, anut mazhab Aisyah. Sampai betul-betul tak kok kiai Fuad, kiai-kiai sing alim, sing iso ngaji. Jika ulama anak ana lafadz dohir sekalipun ditakwil demi memenuhi konstitusi agama, anak Allah la yutakayyab, gak iso diandikan. Contohnya misalnya, waja'a rabbuka wal malaku soffan soffan. Nah, mbok maknani lahir jelas maknane ngeten, waja'a lan teko iku pas dina mahsyar. Sapa rabbuka pangeran sira? Rabbuka maknane pangeran lho nggih. Rabbun maknane apa? Wal malaku lan para malaikat soffan soffan hale baris. Bagem pangeran koyo Prabowo mimpin pasukan. Pangeran koyo dirijen mimpin derbena. Tapi ulama gak akan maknani pangeran teko bareng malaikat karena ini punya resiko Allah kami seun. Allah kayak bayangan kita. Apa yang terjadi? Ulama seluruh dunia mentakwil robuka rasulu robbika, nggih mboten? Sampeyan delok tafsir-tafsir. Ulama cari ambil wajah alam teko sapa robuka utusan pangeran. Padahal jelas-jelas lafate rob. Sampeyan mungkin delok tentang tafsir-tafsir. Andai kan pakai makna dohir, makna lafat itu kan artinya wajah alan teko sapa robuka pangeran wal malaku lan malaikat sofan sofa kali baris-baris. Berarti artinya piye? Pangeran teko bareng malaikat ba. Lah wong terus bayangno ning ngarepe apa pinggire. Malah ra karu-karuan to. Berarti nak pinggire arah kanane ta kirine. Terus carane stop barisan piye? Carane gerakno barisan malah berber, napa? Nyatanya ulama anut pendapatnya Aisyah, ayat kayak itu ditakwil. Ditakwil supaya orang tidak bayangkan Allah itu kayak apa. Iku ulama-ulama maknani wajah alan teko apa buka utusan pangeran sira. Jadi wong bayangno sing baris ya mbok Israil, mbok Jibril, mbok Mikail, pokoke ora Allah dhewe lah. Allah baris barang kemana terus. Padahal jelas lafaznya robuka loh. Lafaznya jelas apa? Jelas robuka. Lah kalau sampean tangklet, lho Gus, dalilnya takwil itu kayak apa? Wong jelas-jelas robuka kok ditakwil Rasulullah tiga. Nggih. Dalilnya apa? Dalilnya adalah Quran punya tradisi إسناد الفعل إلى الله وإن كان فاعله رسول الله. Di Quran ada tradisi إسناد الفعل إلى الله meskipun pelaku yang mubasyarah itu utusannya. Misalnya kita mati. Kita mati ini istilahnya dimatikan oleh Allah. Tapi masa Allah apa jabut nyawane Rohit nganti kangelan golek ibar? Rezekine Mustafa diparingi Allah. Masa Allah tekane Mustafa? Paling banter ana bakul roti bayar. Misalnya. Allah ngrezekeni si A, paling banter ana wong sowan. Padahal semua itu dengan istilah dirizkeni Allah. Kan ya Allah ora teko dhewe go gula to. Masa Allah apa salam tempel ning para kiai? Paham? Padahal itu semua yo diistilahno dirizkeni Allah. Allah dirahmati Allah. Iku artine diam-diam ulama itu nganggo madzhab Aisyah paling aman. Allah ojo elok-elok to. Paham ya? Ojo elok. Elok. Allah bertakhta. لا يتكيف. ليس كمثله napa? شيء لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. Ini perlu sampean ngerti. Kulo saat ini ku sadar, kulo ini saat ini sadar tak sadar sadar. Malah nih jeng ben kulo nak mati ku ayo ra pati gelem istighfar kulo, paling maca takbir. Mergo kulo niku wis ayem, akidah kita ini wis mantep tentang Tuhan. Ini lewat beberapa Quran hadis kita wis mantep. Cara melihat Allah itu kayak apa sudah mantep. Termasuk لا يتكيف itu final, tidak iso direko-reko, dikhayal. Lah, saya sampai nak tangklet, bagaimana dengan cerita-cerita bahwa Allah dingendikan, Allah ngendikan tentang Nabi Muhammad, Allah ngendikan tentang Musa, Allah ngendikan tentang Nabi Nuh, tentang Nabi Ibrahim? Lho, apa susah itu kita tetap yakin Allah itu ngendikan, Allah bertitah, Allah memutuskan? Tapi apa susah kowe nganggep Allah ra mubasyarah? Allah gak bertindak langsung kayak dawuhe Allah niki وما كان لبشر أن يكلمه الله paling-paling إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل apa? رسولا. Formatnya ya tiga itu. Allah tidak mungkin ngendikan langsung sama manusia kecuali إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل apa? رسولا. Karena nak sampean tangkap, kenapa bisa demikian, Gus? Loh, dalam bahasa keseharian Allah ngrezekeni Ruhin. Prakteknya ono ngorder piring Jepang. Masa Allah sing ngorder piring napa? Paham ya? Allah ngadiahi kiai ya prakteknya ono wong sowan. Paham ya? Artinya dalam bahasa-bahasa Allah ngrezekeni itu Allah tidak bertindak napa? Langsung. Toh kita tetap yakin bahwa penggerak itu semua adalah Allah Subhanahu wa Taala. Ini penting kalau aturaken. Mulane kudu yakin tenan. Balelone Aisyah iku jek demi tauhid. Mulane tengene syarat-syarat dijelasno Aisyah balelo nganti kaya ngene iku لسد الذرائع, untuk menutup pintu yang tidak. Bukti kalau paling nyata ke kasusnya falasifah. Falasifah itu nganti jadi murtad dalam keyakinan ahli sunnah karena terlalu mendramatisir tentang Allah. Akhirnya ono عقل الأول, عقل الثاني, عقل الثالث, wujud awal, wujud sani, wujud dunia ini awalnya apa? Alam iki qadim ta ora? Alam di Allah dhisik ndi? Muga Allah ora gawe alam ndak piye? Terus nek gawe tujuane jare mlebu neraka kersane, jare mlebu neraka kersane, karepe iku piye? Wah, ini Allah disoal terus apa? Disoal apa? Disoal. Lah, apa ya enak cara ketemu. Lah, kowe takok ngono karepem ya piye? Cara adu piye-piye enak ben Allah ora iso, lah kowe takok ngono karepem piye? Wong aku sing lakoni ra takok piye-piye, kowe mau tukang pengamat kok piye? Piye? Lah, Pangeran jawab ya enak. Aku sing lakoni ra takok piye-piye, kita mau pengamat nganalisis ya apa? Malah nih wong filsafat akeh sing murtad. Mergo dekne mendramatisir tentang pemikiran hakikate Allah piye. Terus Allah aksine ning makhluk iki piye, kontribusine piye. Sesuai bareng dipikir ratok. Kita Allah nak perkembangan ra roh. Jadi dia ini gawe sing pokok-pokok, terus sing perkembangannya gak iso ngikuti. Akhirnya wong falsafat yakin Allah يعلم الكليات دون الجزئيات. Mulane terjadi murtad kan gara-gara keyakinan filsafat Allah itu mau gawe desain pokok itu, master itu, cara komputer, master itu. Pokok-pokok itu. Bareng itu perkembangannya gak melok. Gak melok. Gak iso ngendhalekno. Cara roh DNA wis jumlahe miliaran, terus Arab iku wis gak melok-melok. Cara دون الجزء. Iku gara-gara ning ngos. Mulane Kanjeng Nabi go nyelametno umatnya sering dawuh تفكروا في خلق الله ولا تتفكروا في الخالق فتهلكوا. Kowe iku mikir kejadiane Allah. Gak usah mikir Allah. Allah. Kowe nak mikir Allah paling malah rusak. Mergo mikir Allah jadi filsafat. Nak filsafat tawan mur. Akhirnya santri beling atau mikir cahayu, iku ora nganti murtad, paling fasek. Mergo iku mau خلق الله mah, mergo mau napa? خلق الله. Jadi paling fasek. Mikir duit kuwi paling fasek, mikir mobil kuwi paling fasek. Mergo ora Pangeran, napa? خلق الله. تفكروا في خلق الله ولا تتفكروا في الخالق فتهلكوا. Mulane ahli sunnah ku yakin, wong delok wong wedok, delok dhuwit mau fasek, ora murtad. Tapi nak ngeklaim wong roh Pangeran itu malah rawan apa? Nah, ya, berhubung roh Pangeran ku rawan murtad, setan ku pinter. Wong ku bangga nak wis darani roh Pangeran. Akhirnya iblis godo para wali latihan-latihan iku, wali-wali latihan amatir iku. Dene medo. Lho, niki kisah tenan, kula guyone ulama iku cek tenanan, paham ya? Mendo dadi nur terus ngaku Pangeran. Mulane bareng si Abdul Qadir lolos ke godane iblis, mergo فإذا النور أضاء في السماء. Bareng nur ana أضاء في السماء ngomong mbek Abdul Qadir, "يا عبد القادر أنا ربك وأبحت لك المحرمات." Wis dir, tirakatem wis suwi, aku Pangeran, wis saiki tak bebas. Si Abdul Qadir muni, "اخسأ يا لعين, kowe iku laknat." Mergo si Abdul Qadir ngerti pola-pola Pangeran minimal ليس كمثله. Jadi sinar barang sampai konser, tapi oh, dene duwe kaidah-kaidah tentang Tuhan itu akan muncul menjelma kayak apa itu tak. Wes ngono diperparah secara ilmu syariat, yaiku nganggo kata-kata وقد أبحت لك المحرمات. فعلمت أن الله لا يأمر napa bil. Tapi apa yang terjadi? Yang perlu jadi pengetahuan kan ngeten. Akhirnya setan kan ngaku. ولقد أضللت بمثل هذه الوقيعة سبعين من أهل الطريق. Wong 70 luwih sing tak sesatno nganggo model kaya ngene. Mergo mantep wis roh Pangeran dibebasno, terus akhirnya do gaya bebas. Ora itu dadi wali amatir dene. Dadi wong majnun. Sing husnudzon darani jazab. Bejo. Paham ya? Loh, ini kenyataan. Artinya kan kelihatan sekali. Melihat cara si Abdul Qadir langsung ngendikan اخسأ يا لعين, berarti pola-pola yang mengatasnamakan Allah itu jangan percaya. Karena kita punya pakem, yaitu ليس كمثله napa? شيء. Paham ya? Tapi masalahnya setan itu bedino ngaji Quran. Kenapa setan menjelma jadi nur, jadi nar? Mergo setan ngaji Quran. Setan belajar terus. Termasuk roh pola saat Allah menampakkan diri neng Musa, إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا. Bareng رأى نارا nyatane إني أنا napa ربك فاخلع napa نعليك. Artinya pola yang ditampilkan Allah saat ketemu Musa kan رأى نورا. رأى napa? Nah, itu sing jadi masalah. Sing jadi napa? Masalah karena gambaran pas Musa roh Pangeran, gambarannya رأى napa? Terus Nur mau ngendikan إني أنا ربك فاخلع نعليك. إنك بالواد المقدس napa? Lha iku memang masalah misteri. Mulane Aisyah ning garda depan wis ora ono ngono-ngono. Musa ra nur ya nur nur kaitane dhewe, soalnya أنا ربك ya urusane dhewe-dhewe meneh, kok urusane dhewe-dhewe kabeh. شيء آخر شيء آخر kabeh, ora ono saling terkait. Itu kali wong undang, saya namangan, dipangan ya sego, sing ngongkon Rumanto, wis jadi pangan ya ora Rumanto, sego, wis ora ono hubungane, pokoke cara Aisyah iku شيء آخر شيء. Artinya indikasinya apa roh Pangeran رأى نورا. Tapi apa Allah rupa nur ya ora ono hubungane, cara Aisyah ora ono napa? Hubungan. Loh, bukti bahwa teorinya Aisyah benar, lihat di juz 9. Ketika Nabi Musa takok, "رب أرني أنظر إليك." Gusti, kula niku bedina ketemu jenengan mbok omong ngomongi, tapi ora tau roh. Nyatane Nabi Musa isih muni "رب أرني أنظر إليك." Mbok saniki kula kepen roh jenengan. "رب أرني أنظر." Jawabe Pangeran apa? "قال لن تراني." Kowe ora bakal roh aku. Iku kan bukti teori Aisyah benar bahwa nur yang menjelma saat Musa tahu Allah bukan berarti Allah jelmaannya nur. Bukti ini Musa sendiri ning juz 9 cek muni رب أرني أنظر إليك. Bagaimana cara saya melihat Engkau, ya Allah? Pangeran nyatane jawab yo jelas, قال لن تراني. Pancen Pangeran yo seni, yo nek ndelok aku ora iso, ndelok gunung ya iso. Dadi iku yo omongan tengah sini. Nek ndelok aku ora iso, ndelok gunung ya apa? Iso. Ya artinya makhluk ya delok makhluk ya kok repot. Makhluk ada delok napa Lah malah nak wong sing klenik malah, wah, gunungnya berarti keramat. Kok tau dilungguhi Pangeran, ah, malah ra karu-karuan. Digoleki akike, wah malah payah meneh malah do ndi. ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف napa? تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله napa? دكا. Bahasane Quran itu kan bahasa kinayah. تجلى ketika Tuhan nampak. تجلى itu artinya kan تجلى نور الربوبية, apa تجلى سطوة الربوبية, apa تجلى ملكوت الربوبية kan gak jelas. Karena dalam bahasa Quran, رزقني الله nyatane kita liwat pedagang. رزقني الله kita liwat bos. رزقني الله nyatane liwat warisan. Nggak ada jaminan kata رزقني الله Pangeran go gula dikekno rohim. Ora ana jaminan رزقني الله Pangeran ngekek dhuwit dikekno mus. Selama ini prakteknya lewat santunan. Ora tahu Pangeran dhewe apa. Nek mboten niki kula aturaken nggih. Mergo sakniki kathah thoriqoh, kathah tiyang-tiyang sing macam-macam tentang klaim. Pancen tiyang nak pun derek thoriqoh niku wonten منفذ البصيرة. Mulane nak ngaji manakib aja amen ribet, apa buka toko mbek جلب rezeki to. Delok ilmiah, paham ya, delok napa? Ilmiah. Syekh Abdul Qadir itu pernah ditanya, "Ya Abdul Qadir, ada wali baru yang mengklaim dia رأى ربه. Niku cara jenengan sepundi?" Ada wali baru ngeklaim رأى ربه. Cara jenengan sepundi? Wali rata-rata jujur. Masa wali bodoh nih? Paham ya? Jujur. Jadi bisa Abdul Qadir kan ngeten. هو محق في قوله tapi ملتبس عليه. Dia ini wong jujur ngomongnya bener. Tapi ملتبس عليه, dia ini jumbo. Bener tapi nopo? Karena ini seorang wali, dia jujur. Abdul Qadir komentar محق في قوله, dia benar cara ngomongnya nopo? Tapi ملتبس عليه. Kenapa ملتبس? Ternyata begini, orang itu kalau sudah wali punya بصيرة. بصيرة nya wali itu punya manfaat, punya jalur khusus nembus ke alam malakut. Ketika بصيرته رأى منفذ بصيرته فيظن أنه رأى ربه وإنما رأى نور بصيرته. Ya oleh jawab kan gitu. Ketika بصيرة nya dia punya nur, kemudian nembus yang nur malakut. Dia ngira nembus بصيرة itu padha karo nembus رأى ربه. Padahal dia ini mau ngerti نور بصيرته. Mulane apa محق في قوله ملتبس عليه. Jadi dia ini omongannya bener tapi iltibas. Lah daripada repot ngoten, kita ada nganggo mazhab Aisyah. Wes ora ono ngono-ngononan kabeh. Pokoke Pangeran wajib disembah, diibadah. Iki ora usah dicita-cita ben roh napa? Pangeran. Wong Pangeran لا تدركه الأبصار وهو يدرك. Lah nek sampean tanglet, lah nek ning akhirat, Gus, ning kiamat, ning swarga. Lho, desain akhirat kan wis beda kabeh mbek desain donya. Desain donya iku kan cara bahasa filsafat nak darani desain wadak, cara ilmu kejawen nek ngopo ya alam, opo ya alam-alam wadak, alam jisim, wah ngono semono aja. Pokoke walhasil nek akhirat itu kan jawabannya gampang, niku alam roh ketemu bangsa napa? Roh, sawangane nyambungno cek gampang. Nah, ning donya gedang goreng itu yang dhuwit doyan ndak roh Pangeran barang. Wong ilinge rondo mbek Pangeran ya sering eling rondo, nek kepen roh Pangeran barang ora di dhuwit ya luwih sumpek timbang ora ibadah, nek kepen roh napa? Pangeran barang. Paham, ini kalau cerita. Betapa ulama itu mesti ada yang balik, termasuk saya. Ini mulai riyen untuk menjaga konstitusi napa? Agama. Kalau ndak, agama ini sudah rusak. Kalau ndak ada ijtihadnya ulama, agama ini rusak. Mulane sampai ijtihad dijamin Nabi من اجتهد فأصاب فله أجران وإن أخطأ فله أجر واحد. Wong ijtihad itu nak bener ganjarane loro, nak salah ganjarane sitok. Salah lho jadi diganjar. Karena kesalahannya ulama itu menjaga konstitusi napa? Agama. Andai kan Aisyah tidak menentang pendapat أن محمدا رأى ربه, orang semua akan يتكيفون ويتخيلون. Akan takayuf tentang Allah itu di mana, bertahta di mana. Saat ngendikan kayak ah. Wah, dan itu ngeri. Sementara akidah kita kudu Allah لا يحل في مكان. Ya, tidak bertempat di satu napa? Lah terus piye? Ya pokoke ليس كمثله napa? ما خطر ببالك فهو بخلاف napa? Lah. Imam Ghazali termasuk ulama sing mukasyafah. Kula nu khatam Ihya mbok ping pinten, mbok nganti lali kula. Sinau Ihya khatam nganti ping lali, terus saking seringe khatam. Niku mawon nak ngendikan ngeten. لأن ينام شخص ثم يأكل ثم ينام ثم يأكل ثم إلى يوم موته خير من أن يسأل عن الله. Wes wong aduk turu mangan, turu mangan, turu mangan nganti mati timbang toka takok Allah piye, karepe piye. Kaku ati. Lu karena ini menggelincirkan orang banyak. Orang-orang yang mengklaim dirinya mukasyafah, yang mengklaim dirinya ahlul hakikat, ya, yang meyakini dirinya wahdatil wujud, manunggaling kawula ing napa? Gusti. Wah, itu luar biasa tersesatnya. Sementara kita wong syariat kok roh Allah, roh Nabi Khidir kebodhon. Wong edan dicucup dari Nabi apa? Ah, makome wong syariat itu pancen paling sial. Makome syariat itu paling sial. Allah ora roh, Nabi Khidir kebodhon. Duwe ra duwe. Wah, loro. Makome wong syariat pancen apa? Loro. Ngono hukum يجب terus, wah, kuwasa. Wong hakikat gak tau يجب. Ora salat yo damai, ora kaji ya napa? Dua, ora tau kena يجب, eh. Gak kena يجب roh Allah, ora. Mulane akeh pengikute wong enak. Napa? Enak, ora tau kena يجب. Jarene roh napa Coba sampean di Indonesia saja itu pernah terjadi sing jenenge kasus sinten, Siti Jenar. Siti Jenar dipanggil Wali Songo, Siti Jenar dipanggil Wali Songo, apa diadili mergo ajarane wahdatil. Ning kene ora ana Siti Jenar, sing ana Allah. Lah, Wali Songo ini malah keliru, ngongkon utusane, ya wis ora ana Siti Jenar, Allah lah celuk. Bareng Allah diceluk Siti Jenar. Gak ngergani Allah, Allah jadi diceluk. Malah keliru. Lah iya sih. Pandekne makom fana itu kan liyane ra ono to, liyane ra ono, sing ono Allah. Allah dari Siti Jenar ora ono Siti Jenar, sing ono Allah. Allah. Oh, dekne ngotot sing ono Allah. Mau nak pas fana kan liyane ilang kabeh, sing ono. Nah, akhirnya Wali Songo malah rada keliru, ngongkone kepengutusan. Ya wis, Allah lah celuk. Ya malah aku. Akhirnya terjadi penghakiman syariat yang terjadi di Indonesia. Ini gua Siti Jenar diadili Wali. Dia nak teng Irak, teng Timur Tengah, zaman Husain Al Hallaj diadili angkatan Imam Razi. Nggih dipancung. Ya sing bejo di Misbah terus milemno. Wah, santri debat nganti kafir-kafiran ra entuk dhuwit, Deddy Misbah ra usah debat, milemno entuk dhuwit. Mulane beda-bedane wong santri. Siti Jenar wong bener ta ora, debat nganti runtusan ora entuk. Nak Deddy Misbah di filmno didarep beres. Entuk napa? Lah, apa ke debat no barang wong. Husain Al-Hallaj keblinger. Jadi sederenge Siti Jenar wonten peristiwa teng donya sinten, Husain. Ah, mulane teng Manaqib wonten komentar Syekh Abdul Qadir, عصر حسين الحلاج عصرة. ولو كنت في زمانه لأخذت بيده. Husain Al-Hallaj itu bisa kepleset. Sayang ra seangkatan mbek aku. Cara seangkatan mbek aku tak selametno. Nah, terus وأنا لكل من عصر مركوبه من كل مريدي ومحبي إلى يوم القيامة آخذ بيده كلما عصر حيا وميتا فإن رمحي منصوب. Tapi nak wong sing seneng aku nak kepleset tak selamat. Ate mau coba nagih kepleset terus jadi ben. Mergo ora seneng Abdul Qadir, seneng dibari rezeki. Mulane Abdul Qadir ora iso daftar dekne termasuk seneng dekne. Paham ya? Sing seneng si Abdul Qadir diselamet to. Lah, wong manakiban pakai sesat, Gus. Iku kepengin sugih, ora seneng si Abdul Qadir. Si Abdul Qadir kan mlebokno keberatan lho, iku seneng sugih, ora melok-melok iku. Mau aku diangkat panitia kan juga ono dekne. Paham? Oh, seneng si Abdul Qadir niru ibadah ae, gak tak niru tirakate. Oh, perkara buka toko. Lah, gunanya apa? Dari awal manakib diterangno tau ibadah 3 tahun ditunggoni Nabi Khidir, tau ning alas 10 tahun nganti dianggap edan. Tau angger turu daimul wudu, ngipi metu mani 40 ya dibaleni wudu ping 40. Cerita iku ora ana kabeh. Kok anane pitik ungkul mbek jembar napa? Ya mesti ae Abdul Qadir enggak mengkategorikan muhibbiyah. Paham ya? Muhibbul ghina jenenge napa? Ora kenal kula lah panjenengan tentang Abdul Qadir. Ora GR-GR, anak pantes kenal kula lah timbang jenengan. Cara potongan, nak pun potongan kenal kula. Ndak, ini kalau cerita ya, karena sekarang tuh banyak aliran-aliran yang menamakan diri macam-macam. Lia Eden, Musaddeq, David Koresh di Amerika, terus aliran-aliran macam-macam. Itu rata-rata dari awal ngeklaim melihat Tuhan atau melihat Nur Muhammad. Kadang muni Allah itu kesakralan. Di bahasa halus jenenge Nur napa? Muhammad. Ya, coba sekarang tentang Nur Muhammad saja penulisannya orang-orang itu kayak sefungsi Tuhan. Ngomong sing makanya dulu Pondok Lirboyo itu antipati mbek selawat wahidiyah. Banyak dulu NU sampai fatwakan selawat wahidiyah itu haram. Padahal di sini selawat. Apa NU itu gedeng selawatan? Boten, tapi klaim-klaim yang terjadi karena akses atau dampak dari selawat nopo? Nah, selawat itu mesti apik, tapi terus ada klaim-klaim roh Nur Muhammad, roh macam-macam itu. Paham ya? Akhirnya daripada ruwet ngoten, lisaddi dzara'i, nganggo mazhab Aisyah ben gak ruwet diharam. Tapi apa betul ulama mengharamkan sholawat? Ya betul mungkin. Wong sholawat kan apa? Kulo pas rame-rame ini, niku pas-pasanan teng Lirboyo ini, kelas kula kelas tunggal aliyah. Ngono, tiap pintu ning pondok Lirboyo ditulis haram santri Lirboyo membaca sholawat napa? Paham? Jadi itu memang masalah-masalah yang kita harus tahu. Kabeh tujuannya lisaddid dzara'i. Sesuatu yang rawan melebar kemana-mana, baiknya ditutup, diket. Termasuk cara ngeket adalah cara-cara yang kontroversial. Jadi kok Aisyah, tak Aisyah kok yakin anna Muhammadan lam yara Wah, Muhammad gak roh Pangeran. Wong sing darani Muhammad roh Pangeran, faqad a'zama ala wal firya, iku dusta napa? Besar. Padahal kita ahli sunnah sampai sekarang yakin. Nah, Muhammad roh apa? Roh. Saniki niku rame seminar-seminar tentang masalah-masalah ngoten. Kula niku jo peristiwa Lia Eden, terus peristiwa macam-macam. Kula niku duwe santri, riyen seneng dukun. Saniki ya munamuni ketemu Jibril. Padahal riyen iki kanca kula. Aliran Mahdi teng Sulawesi yo ngrasa ketemu Imam Mahdi. Nganti ana Syiah Isna Asyariyah ya perkara dekne yakin sebagai Mahdiyah, sebagai Mesihiyah. Yang perlu dicatat, sebelum Musaddiq ngaku Nabi duwe buku loh. Bukunya jenis Al-Masih Al-Mau'ud. Nggih mboten? Masih yang dijanjikan. Terus dia mentaut-tautkan diri, mempatut-patutkan diri, ngilo-ngilo dhewe, bayangno ini Al-Masih Al-Mau'ud. Jadi intinya dia ngaku Nabi, jebule kok khazanah Islam tentang Al-Masih Al-Mau'ud. Padha ning Jawa ana Ratu Adil, ana Satria Piningit. Ning Syiah ana Imam Mahdi, ning Kristen ana Messi. Yo begitu semua. Ning Islam santri ana Nabi Khidir, jare mendolan pinggir kali. Kabeh mitos ngoten ra ono bare. Engko sing ahli wiridan toreko jare maca kulhu 4000 kena kadam jenenge malaikat kandayas. Wong angger wong adu napa kah? Nah, kula niku kiai salah, kula niku latar bapak kula salah kiai, guru kula nggih kiai. Kula bendina ditamoni wong di hizib. Wingi suhune hizib sowan kula takok. "Gus, kula badhe cocokan hizib." Waduh, paten apa? Lah, hizib sampean napa? Kula niku sing istiqomah nggih Revi, Gus. Nah, jenengan apa? Itu kok aku iman mek Pangeran ya tak omong. Oh, tak pito-pito iki kula. Ulama juga takok hizib, Bapak. Kowe iku hizib terus ceritanya. Tapi kula gara-gara hizib saya ini rezeki kula kathah, Gus. Nek ana calonan petinggi, nek ana macam-macam tuh. Ya wis ngono wae, nek mati rezekimu ora usah ajak wong. Ora usah ajak apa? Kowe iso mangan kok hizib wis apik, kowe sing syukur. Modal salam kadang kemprot. Kiai-kiai ngalim lah yo kadang dijak napa dur-duran napa. Nah, kula sering ditakoki tiyang dia. "Gus, jenengan nyai atau dijajal, jajal piye?" Jare wong latihan nyai kadang dijajal. Oh, sampe bedak jajal aku. Sampai bledek kabeh. Ulama Quran ikhlas didik jajal apa? Lah nggih, kiai rapati ngalim, pidato ning podium 2 jam. Panitia kangelan di podium, kangelan nyangoni. Iwe disangoni akeh. Lah aku ngaji tenan ora usah podium. Oh, latihan ikhlas juara. Lah niku kula pede. Oh, pede-pede niki iki kula niku. Oh, sing mlebu ning podium difasilitasi, wong wis mlebu dikai mic, gak barbar. No. Mboten apa? Barbar. Akhirnya ana Isra Mi'raj tuh. Mi'raj tuh tambah, paham? Mboten enten dengan kitab-kitab Islam apa? Mi'raj. Sing wonten namung Islam apa eh? Isra. Sampeyan delok nang hadis-hadis mesti istilahnya namung Isra. Ini perlu kula aturaken nggih, mergi sampean ben ngerti. Jadi masalah-masalah teologi baiknya kita itu pakai mazhabnya Aisyah. Tapi bukan Aisyah yang أن محمدا لم ير ربه. Kita tidak apa-apa, tetap yakin. Khusus Nabi Muhammad يرى napa? Khusus Nabi Muhammad يرى ربه. Tapi ayat-ayat yang tentang Tuhan itu nyatanya kita pakai Aisyah semua, seluruh ulama. Nanti sampean kalau pulang lihat di Jalalain, lihat di semua tafsir. Mesti وجاء ربك والملك أي أمر ربك. Karena kalau dimaknani secara lahir akan fatal. Pangeran baris bareng malaikat. Wong صفا صفا hale baris-baris. Karena tak pramuka perbayangno, ning samping kanan, pramuka kayak kiri kanan, kiri, kanan atau kiri, kanan. Lah anak Prabowo militer, ngarep atau kiri? Wah, akhirnya wong kan bayangno dhewe. Jadi takok, cara hormati piye? Wah, ora ono bare. Wah, daripada ruwet-ruwet ngoten diket ambek Aisyah napa? Diket. Mulane niki perlu nggih, pentingnya ngaji nggih ngeten iki. Terus akhirnya Aisyah ngendikano niki. Napa jenenge? Hu ولقد رآه بالأفق المبين kalian ولقد رآه نزلة أخرى ditakwil hu marjane teng sinten, malaikat napa? Berarti nggih sami kalian وجاء ربك والملك صفا صفا, ربك nggih ditafsiri rasul napa? ربك. Mbok isine malaikat bos. Mohon kula wacana terus. أولم تسمع أن الله يقول لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. لا تدركه ora iso methuki ه ing Allah apa الأبصار pira-pira peningalan. Di Allah gak iso dijangkau mbek أبصار. وهو hale utawi Allah يدرك sing ngidrokna sapa Allah الأبصار ing أبصار. وهو te Allah اللطيف iku zat sing latif, sing alus, الخبير zat sing bijak. Niki nggih, secara bahasa kan ngeten nggih. Allah itu tidak bisa dijangkau oleh أبصار, oleh mata, oleh penglihatan. Setelah itu Allah di sini disifati al-latif. Latofah maknane alus. Konotasi alus itu iso didelok napa ora kena didelok? Ora kena napa? Didelok, mulane لا تدركه الأبصار. Allah tidak bisa dijangkau oleh penglihatan. Wis ngono Allah disifati al-latif. Latif itu halus. Halus itu lebih dekat, bisa dilihat apa tidak bisa dilihat? Tidak bisa kan? Mulane Aisyah yakin Allah tidak bisa dilihat oleh penglihatan أبصار. Lah mulane wau mulai awal Aisyah dawuh رآه بقلبه، رآه بفؤاد. Lah nek ngono nyatane bener Aisyah, wong terusane Quran nyatane ما كذب الفؤاد ما رأى iku ngetokno nek Aisyah ahlul Quran. Buktine dari awal Quran ndak muni ما كذب البصر, ما كذب الفؤاد ما رأى, karena kalau أبصار لا تدركه الأبصار, أبصار kan peninggal mata toh. Mergo nek peninggal hati bahasa Arab basi. Nyatane tentang Tuhan atau tentang Jibril bahasa Quran ما كذب الفؤاد, bukan ما كذب الب. Lah nek ngono umpama Allah Kanjeng Nabi pirsa Allah lah ya رآه بقلبه utawa بفؤاد. Lah nang ini kan kita sambung to nggih. Nah أبصار terus mboten sah. Mboten saged wong karuan ayate لا تدركه الأبصار. Mulane bener oleh ngomentari si Abdul Qadir. هو محق في قوله ملتبس عليه. Basirohnya wali itu bisa menembus منفذ الملكوت. Kayak Nabi Ibrahim, Nabi-Nabi bisa nembus malakut, termasuk para wali. Sama dulu tentang cerita-cerita keramat Abu Yazid Al Bustami. Dia ini kan biasa cerita Abu Yazid. أراني الليلة, aku bengi mlaku-mlaku, roh swarga roh neraka, takoki pangeran. Bu Yazid, kowe ben mlebu swarga, naudzubillah. Naudzubillah, dari kan mlebu swarga dari napa? Naudzubillah. Kowe roh neraka ya naudzubillah apa? Billah. Kowe kepen roh aras ya jare naudzu napa? Billah. Akhirnya Pangeran kaku adil kepengen nemu apa? Kula niku kepengin jenengan tok, mergo liyane niku makhluke jenengan. Wong iso kenal sing gawe, kenal makhluk barang lha opo. Mulane dari terus jarene Pangeran, yo pancen kowe waliku tenan. Malah mudah pakat. Wah, paten wae. Malah mudah napa? Pangkat. Mulane kowe ora mudah-mudah pangkat men swarga. Tapi ya apik dibagi jaluk sing ora-ora ada jaluk napa? Swarga. Mboten niki ketok nggih. Nah, Aisyah itu bener nggih, kula lonton nggih. La tudrikuhul absor. Absor maknane kan peninggalan mripat. Kalaupun nanti melihat Tuhan itu basiroh. Lah, padahal dari awal ning surat Najm yang dibicarakan kan ma kadzabal fuadu ma ro'a. Cek rujuke Allah, cek Jibril, tetap kaitannya ma kadzabal fuad. Nggih, masalah hati, mboten masalah absor. Nah, ngeten kan pun jelas. Jadi sampean saiki nek ana aliran sing macem-macem, sampean ora kaget. Pokoknya sekseni, pokoknya tanggal iki ngaji Gus Baha pernah diluruskan, paham ya? Pernah apa? Lah, timbang sing gawe sertifikasi MUI pondok mana sing teroris ta ora, sing layak ta ora, iki Depak kerja sama mbek MUI gawe napa? Sertifikat. Lah, wingi disowani mbek kiai-kiai. Gus, nek ora pondok proses sertifikasi piye? Ya aku sing sertifikat, sing tukang sertifikat. Oh, sing sertifikat itu bapak paham pondok, Bu, ora kok apa? Sertifikat. Ya aku jawabku ya tak kiai kiai. Ya mungkin sing sertifikat, kalau sertifikat riset tadi jelas apa? Kalau terus sampai ngene ngaji Muslim Bukhari sertifikat sing Islam terjemah. Wah, matane wong tenan. Al-Fatihah. Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Allah bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hannan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Anna risana wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitab al-hikmah wa sakinah wa. Allahumma ya wa shalli ala sayyidina Muhammad wa ala khalilika Ibrahim wa najika Musa wa tawfika Isa man asratu khiratan fika sayyidina Nuh wa rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Khususan ya Allah awliya at-tis'i wa man ya Allah awsala hadha ad-din ila biladi Indonesia wa wali hadhihi al-balda ilahana ya Allah awsala ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa anta samad fasal zatakal aliyya samad jami hatta nakuna ibadan bika ibadan laka ibadan farina bi ibadika ilaika wa hatta la nakuna wa khayatuna illa ilaika wa illa bika ya hayyu ya qayyum ya dzal jalal ya haqqu ya samad ya dzal izzati wal jabarut. Allahumma ya waqina fi syuhudika ya Allah hatta nabqa ya Allah syahidina ila yaumil qiyamah ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Istighfar.